warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami. Pandu Jaya. Jaya apa ini? Alhamdulillah kita kali ini mendapatkan rezeki bolot dari Allah. Kon jaya kolak. Ya, membuat kolak ini. Kolak roti kacang hijau. Oh, kacang hijau. Lah itu kul anune kacang hijau nih. Kambingnya yang di mau. Oh, ini kayak sing kono. Kalau bikinnya harus ini kok. Ibarat sih. Bejo. Tentang Dengan marot. Apa dong? Mas Rangga. Oke. Indonesia apaan? Dia tak jadi gede ya, udan bola iki. Jadi arepe Pandu 5 kono. Ini Padepokan kono. Lah iki wis mlaku rene. Terus iki. 2 3. Wes. Karo tani ompreng. Apa? Kebelah, biasane ku lho. Nang isor nganu. Biasaan. Oh, Itu sing ana banyune. Kiri sak mene iki. Ayo iki sak mene ta. Iki sak mene nang isor enek. Nang isor nganu. Anu sik. Biasaan. Ah. iya nganu to ya. Ini jenis roti. Orang bekar orang ngerti. Iki jenenge roti. Ora bar orang bekar orang ngerti. Ini sik kula pengapiane. Kenapa kamu iki, Mas? Oh, mayai dengan bisa loh. Doa lah. Enggak dengar hujanan. Itu sih. Kowe kehujanan. Ora. Ganginan. Ica-ica Mas Rangga iki. Iya dong pandan. Kowe kedong kalau jono kan. Ora telah cedeng malan. Dan kene tak tangan udah deh. Heh? Tak operasionalnya. Itu enek. Nek kanjik gore, Pak. Oh, dipun no. Rapi jero kene, rapi jero kene. Dikom sik yo. Pengapian. Pian bola. Tapi lagi pola aja lho lho iki. Mbok pidadine ora ngerti lho. Wis Sumpah. Kok gawe ngono ae. Pokok enak ngono ya. Pokok Nah, enak. enak mesti enak mesti gula lho, Mas. Tapi asli tutul gede tau gede pola. Pak Rundi yang ngerti malah. Iki karo ditutup. Ya kalau masih jangan jual lah misalnya. Masih Mas Jan. Yo kuwi kan. Heeh. Masih ya Mas Jan. Ya. Kembali ke puasa. Di sana sik nang kan. Bisa siap. Oh, boy. Tak saya. Cakai tangan das orang kayak gue lho, Bul. Ya belum. Masih Jan cerdas. Saya. Jadi Mas Jan kembali ke puasa. Ya. Ini kan kurang. Boy. Jawab aku lho paling anu rasa nganu lho, Bul. Kayak lungguh. Oh. Jangan gitu iso nganu ra iso ngarit nah. Iki gini. Ya, digolek no. Lah mek teko tok, ojo ngono lho. Dah. Ini kelan. Iki dingin iki dinganu ra to, dikom ra to? Ya. Aja kodok. Engko nganu terus Nah. kekerasan ini enak. Dibacain tak ya? Apa yang bacain? Ambil. Ayo mental langsung. Gimana deh gua? Dulu. Ada langsung apa lan? Jualah. Apa itu tanggal lunga-lunga ae. Kalau genggenane kok. Masuk kan? Oke, bentar lagi.
Masalah pikil ini ya. Oh iya. Kowe kaya ngepasi anget, adem anget. Bodoh. Loh, apa ini? Ini tinggal lo bicaraan lo. Tapi apa sini? Tawar. Tahu sarangan lho kok. Tawar. Lu kayak pikiran mbek anu diceria piye, Bit? Ora apa? Udan mosok. Hah? Lah iya masa udan-udan kon moro rene. Diceria kok ya? Diceria bola apa bola? Sakne Pak Adi kok. Masa kok Pak Adi kon gendong rene ngono. Diceria bola kok. Ya? Mending nih. Sakne kok. Cece barang. Bakal tenan iki. Api-api payu. Ngapain lolos iki. Pun Mas. Kok lho. Wis cemplung apa, Kek? Hah? Om tangi cemplung, Con. Wah, ready. Ongkreng apa beci? Ongkreng ya kenal. Kobong lho kan juga. Kobong. Jenenge apa ya? Mas? Apa jenenge iki? Lah iya. Mau diambil ya, kan. Barang karo iki anu. Wis bisa enggak? Wis. Talas belum ini. Biasanya bar pipis terus iso. Main-mainnya. Aku kontrol dulu. Untuk kabelnya kontrol kan. Kental Mas. Bakal tenan. Tapi penak adikku iso. Ora enggak mau bae wis iso sak nek kene. Aku ora iso. Lah iki karep barang beli. Popo wi. Ini bos. Iya. Ada nih. Yo, kebanyakan dong. Terus berapa pokok belum. Itu piye abe? Nah, Ya, Pak. apa ya? Untuk Oh, Wes mari. Kayak dia. Oh, ini. siapin dulu pupul belum. Kita cemplung nih yo. Kita cemplung nih yo. Iya, no. Bismillah. Itu cuacanya anu ini surat bunga hujan. Kan ukurannya ya belum. Ini bareng Mbak Mutiara atau ini? Bareng ora toh? Itu YouTube nih gua. Orang dari dulu rasa berarti itu. Tambahi telo ini. Hah? Gepuk gedang no. Mas kok nek es ae kok. Batu. Ngomah enak lho. Oke. Oh, Mas. Oh. Lah, napa ning tutupe kok nek mau? Tutupe di. Ora ana tutupe iki. Yang bisa deh. Bocor kiwak ya. Bisa kepala ya, Bro. Mau jam 9 saking kumpulku bos. Saya jumpani sopo? Udah 5 menitan matang itu. Sip. Mulai Paran. Yo ora kena to Mas lak kono anu. Piye umek kok jan. Ndenge mau. Ya kolak. Alhamdulillah. Berkah barokah. Rezeki dari hamba Allah Subhanahu wa taala yang diberi nikmat
Yo. Kok belum dong? Ya mau lon bola panju adine putel Pak Teh ya. Panju hukum rak tegun tawanu gaya lon mutiarane. Masuk api lho iki. Ki mau iki digodhog ning omah iki mau bola sing iki. Enggak mampu. Enggak mampu ngono sudah sini. Ki nganune tangjune. Bayu nol putel iki tangjune wah. Oh, HP-ne ben Kobong iku. Lah ketik kena itu. Pas 11. Limo ya. Enam. Iki ya lah. Ya apa kok ambune kok ratusan. Dulu nek tak Ya bola penapakane. Asli saiki aja mau bully ya, Bolo. Aja mau bully pancen gak tau gawe ngene iki. Gak tau taune pola. Sekarang pola nganu gedang apa nongko niku iso. Mutiarane Pak Rete iki mau salah iki mah. Iki ora gak bisa nih teleponmu iki. Oke. Bisa ibu arep ngono. Penting sik. Mas kan kan bola imu. Kodi bos. Apa nih? Bosnya tak sapu. Enggak licik kan apa-apa. Licik kan apa-apa. Ini. Lu maksud anak piye teknologi tak mana baik bubra bang. Nang teknologi tak cek. Lah tenan to. Juta. Lagi. Ki angga lagi. Ora iki apa ada bulek iki. Nek ambune bulek iki kuwi lho nek aman lho. Nganu bola iki mau tak dicek bola. Ini golek tolo iki. Oh, dibotok iki, Om. Ya. Kuwi. Matine serang nek matine. Bulan-bulan tua ini wis serang. Bulan-bulan tua. Ya. Kian ngene. Wah, ini untuk apa? Lah. Ini apa cik kok iso ngentep ya ngono. Sik. Sik lagi. Nggih. Gah. Pangane. Untuk nahi lah iki lho. Iki ngentop irung lah iki. Oke. Ora eksekusinya ngono. Iki langsung gorone ngono kan. Gor sing pas kono. Ben gak ngomong. Ayo. Yo gono pas bola yo. Yo. Palang go kucine kuwi. Nek panas medhur sik ora apa-apa. Siki palan jangan-jangan kok palan. Palan. Ayo peyo. Ayo Mbak. Ayo dia, nek Lia. Lia go kucine. Go. Pasang Mbak ya. Lah saya cepet tuh. Bancaan pos anyar iki. Pos anyar kan 25. Bancake karo kolak roti. Kolak kandang ijo. Sama artis kita namanya Lia Sanjaya. Yo sepurane mumet ya ora apa-apa ya. Oh, Yo enak yo sing ngene. babat ya. Babat. Yo Babat. Yo angkringe do. Wah, Wah! Wuih! Weh. Akola. Dan Kelong, jangan nyari pos ae. kosone sik beber, Sal. Kosone sik no. Ya ada sampah iki lho. Apa nih?
gawe. Lagi mau orang ditandur Mas ga? Serene. Kene lho, besar kene lah. Dhuwur kono lho. Tandur kene lho. Dhuwur mong dhuwur kon dhuwur terus piye lak ning dhuwur. Iki apa iki? Lah, Pak Kadi mbek kira mene ndi Iso kok? tak angkate Pak Adi ngono aku. Hah? Tak angkate. Ya ampun, ya ampun. Wis rasane sik. Sik. Ya mau. Sik. Sik Mas, Mas. Iki iliane. Warnane nih. Pak Adi jujung Mas, jujung nek Kak. Pak Adi ya. Ujunge sik iki lek ana panganan ki lho. Cuma dilok wong akeh yo. Wih. Mas. Lah Ayo, ngisi ayo. kloso terus panganan kan kono. Ayo Kak. Iki lho belum. Ayo ae. Wih nganu kata saya 70 iki. Biar dijunjung tenan ya Pak Lan kae. Tenan Mas Bet. Ceblok ada le. Gimana Pak Lan? Sandale Pak Lan. Sandal. Sandalnya juga Pak Lan. Tak nebek adok. Sandale Pak Lan. Ceblok Pak Lan. Aku opo. Yo ayo dingane Kak. Ayo. Wis kon gosek, gosek. Wah. Gosek. Mana kau kan Manu enak kok. Manu enak kok iso ya. Manu ora ya. Gawe piye kok gawe? Abah. Doming ora iso Apa doming. ben Indonesia ya pikir ae. Oh. Kowe mosok wong tuwek ning isor. Lah piye tiba munggah kok tiba. Kan aku sudah bilang doming beber ngisor kene ae. Pikiran dulu nih. Oh junjungane Mas ga. Oh iso no. Iso wae. Nom-noman kok. Bisa. Pikiran iso tenan iki. ngene. Sandalnya cepet ya sandalnya. Wes mending gitu Apa Mas? Sandal 5 gimana? Yo. Manu Pikiran Dek. ya. Ayo Pak Lan ada ngono. Mbak Lia, kene Mbak Lia. Pandu 5 iki. Ini ya. Sora, Mbak Lia. Iso. Iki jalan kiri iso. Ya. Tak kunci ya. Coba kunci lho, Pak. Udah Pak Lan. Mas yo. Iya. Masuk rene Mbak Lia, masuk rene, enggak apa-apa. Betul. Lagi. Enggak lah, ngerti bong kok lah gampang tak tampani kok. Pak Lan sing gase lho. Ayo jadi Mbak Lia iki. Dadangan artis. Dari Mbak aku gelem ora Mbak Lia? Heh? Bintang tamu. Bintang tamu nih. dari DTC. Udah kono jadi Gini ya. dibancaki bicarane kono, pembukaan Ya. angkring Al-Fatihah kok piye ngono. Hubungannya sama Pak Lan. Gila Pak No, Pak No. Olah Pak No. Ola. Oke. Wih, Ayo Pak Mas. Lan, hubungannya sama Pak Lan. Kono. Tunggu Ya jenengan. Eh? Jenengan pripun? Aku tak jogo-jogo lah angkring ambruk tak cagani ngono. Sama Lan. Monggo. Jenengan teng mriko mawon. Kula mandhap mriki mawon, kula mandhap. Pun, monggo. Yo. Tapi kalau Mas Tito. Wes, Nah. sampun asalipun kula masak niki pun Silat. mateng. Kayak sepilin munggah no, bisa munggah lagi. Mugi-mugi Oh. proses bakoh kuat. Apa? Ana halangan. Wis. Apa nih? Tinggene yo penak, seger waras, rukun kabeh. Ora nek congkrah lan siji-sijine. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Bon. Go. Lho sampean lho dodol lah. Iki sing idone, iki tak idone iki. Pun. Wi jajal wi mutiarane Pak Rete man ndi. Iki mau liyane iki ra enak lho. Sik tuman iki lho ya. Ronde. Ronde. Babalan. Sampe saya. Ronde. Yo, sing tuwek sik. Ya iki Mbak Lia sik iki no. Weh, artis ya. Monggo Mbak Lia. Pun langsung tunjuk mawon ini pun bismillah niki wau. Pun. Nggih, pancen pemanas Mbak Lia. Aduh, panjenengan cintaku mbek cintamu Mbak Lia pemanas. Oh, ya ampun. Oh. Jim. Ya tak tekoni saiki. Wong kabeh iki pilih sapa? Pilih sapa? Pilih. Loh, Allah siki boleh. Boleh. Dah hijau pilih sapa? Kabeh dudul lagi. Nah, sing kok pilih endi?
Iya, iya. Aku salah roe mak gerok wong ngene no. Mriko mawon no Mas, Mas Tito. Iki Pak Adi. Yo, Yo, hati-hati Mbak Liang to. Terus lek panas kaya ngono di nek ini ya, ini ratu. Ya, enggak. Dan iki, Lho. Mas Pit. Gedang iki. Ini kok gedang? Kate, Kata saya nggih cuci mulut no iku. cuci mulut. Oi. Kamu. Jadi itu orang. Ya, enggak. Oke, kose bos. Yes. Bang piro lagi? Kayak goplornya digek nih bisa nih. Bang piro lagi? Kayak warga nih di. Oh, ini ya? Bisa. Oh, iya. Kan udah dari lampu juga bisa ya. Wis gampang kok. Ya. Gawakne sak ompreng kuwi kok. Pripun, Bek? Mantap. Lak jek Ibu. Bali ya. Gua sama ngomong. Hati. Iki langsung aja kan sendiri. Saya deh Mas Pit aku. Wis itu ki wis. Oh. Wis Bosok titik ae no nemu kok cilik nih. Hybrid. Wes hop hop titik. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Enak yang ini yo. Ya enak dia niki. Nah, boleh kalah. Jajang ini kanan ke duwe apa kuwi kates kaya apa. Monggo. Monggo. Wah, enak. Con. Cece, Pit. Enggak jete yo. Wong iki ngomah wong namparane. Oh. Enak yo. Yo, ngedal lo. Iya, wis tak jajal iki. Nyapa piye-piye tutup yang ditutup. Modele kok wis cukup. Bang, Kayak bro, urung. Urung ditutupne sik mbak. tutup iki. Wah, dene Mbak ya. Ini. Aduh sini sin kok, Mak Gruwok. Tak tungtung biar malah. Ngene kurang legi mas aku. Hah? Lagi di pas kan. Aku kurang legi mas aku. Wah, tenan. Kurang legi nyawa aku dah. Aku selalu konsumsi panjiro. Hah? Buah kayak Jan. Gue lantai kena GS loh itu. Es lebih nenek es nganu iki. Es dipone es. Ndulak. Ayo Parete iki iso. Di lapangan iki jalan Oke. es batu. Es jadi es. Iki tatane yo tekon yo. Videone wis cukup ogong iki mau. Tapi cukup wis di cakiri ae no. Sampun iki. Ora pun. Padi es nyontengi kecil lak mendang mangan. Ini balang. Ya. Terus kalau sumanggaaken Pun yo bolo yo. Wis majane mangan yo wis parek, mangan yo enak, cuma yo keju ya to. Cakiri wakum. Waalaikum. Akhirnya nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandu apa di? Jaya, jaya, jaya. Ya.